Putraku nggir wong bagus Abimanyu. Katemben wae para pepundhenmu Pandhawa padha rerasanan yen to putraku Abimanyu yektine digadang-gadang dikegudang ing besuk ingkang bisa jumeneng nata ngesuhi para kawula. Umpama ora mengkono ya mung sira ingkang besuk bisa nurunake sejarahing ratu. Nanging tumrapung bapa iki malah abot krana apa? Krana sawijining ratu mono ora gampang. Merga ratu iku beda kelawan kawula. Yen kawula wenang ukur marang kodrate, nanging yen ratu iku wong ingkang sinampiran pakaryan ngatur kendho kencenging pernatan amis bajining kahanan lan dadi ratu kuwi dudu mujudake bebungah nanging iku amanah. Tegese dadi ratu kuwi kudu tanggung jawab sautuhe tumrap negara lan para kawulane. Dadi yen wis saguh aja golek sugih, yen wis sagah aja golek turah, yen wis gelem aja banjur golek pengalem. Kulub nggir Abimanyu. Duh, Kanjeng Rama jimat pepundhen kula. Yetosipun menawi kula ingkang dipun kekudang menapa menika boten lepat krana kula ngrumaosi tasih cubluk cupeting nalar tuna ing budi cingkrang samukawis. Lan kula inggih ngrumaosi menawi kula dereng saged ngudhahaken gesang kula menika kangge nusa bangsa duwe negari Rama. Nggir anakku Abimanyu, kula wonten dawuh Kanjeng Rama. Pun Rama iki satine bombong dene putraku Abimanyu ingkang digekudang ing besok bisa neruske sejarahing ratu. Nanging kena apa malah kowe sing kendho Abimanyu? Inggih krana kula ngrumaosi samukawesipun kula inggih tasih kirang kejawi kula boten pantes putra-putra Pandhawa menika boten namung Abimanyu nanging tasih kathah kados Kangmas Pancawala, Kangmas Gatotkaca, Kangmas Antarja lan sanesipun Kanjeng Rama. Abimanyu bombong-bombong wong tuwa kuwi lamun nyawang anake bisa padha kasil, tegese bisa ngluhurke lan njunjung marang asmane wong tuwa. Abimanyu, sira iku anak Janaka jagat wis nekseni. Lamun Arjuna iki wiwit cilik nganti tekan semene ora kendhat nggone tansah gedhekke tapa brata, ora kendhat nggone ngudi kawruh lan kepinteran supaya uripe Arjuna bisa piguna kanggo bebrayan gung. Mula Abimanyu pun Rama kepingin sira iku bisa taruna ngungkuli bapa. Sira ingkang wis dikekudang aja nganti kendho, aja mangru tinggal.
aja mandheg mangu, aja nganti kelangan kiblating kautaman lan lajering bebener. Tatanen rasamu, tatanen jiwamu. Abimanyu, Arjuna moh lamun duwe anak mung sumindhe marang wong tuane. Anak Arjuna kudu bisa tangkar tumangkar lan kudu mentas saka karepe dhewe. Lan meneh Abimanyu, sira ingkang wis dikekudang, mula sira kudu tansah ngudi kawruh kapinteran. Krana umpama besok sira dadi ratu ya kudu ngasta daya panguwasa luhur, ngambil gawe ping widi lan ingkang luwih wigati. Sira kudu nyandang kanugrahaning Jawata nggayuh tumuruning wahyu. Nanging sira kudu pratin nggayuh dhewe. Lamun sira ora bisa nggayuh wahyu, utamane wahyu ning ratu, aja nganti Abimanyu ngaku yen anak Arjuna. Wong bagus wa pijar muwun tanpa guna lamun mijil Gus Dara Abimanyu. Ampun sumangka raosipun mundhak tumpangsuh Kyai Semar. Umpama aku mati wae piye Yayi? Ampun ngaten Gus. Ramamu nggih Dara Janaka niku piyantunipun ladak lirih. Niku pun kawit riyin. Merga kula niku ngomong keng Rama niku bebasan wiwit kuncung nganti gelung. Pyaine pancen ladak lirih. Mulayan paring piwucalan paring duka, kala-kala nggih sok mawi pasemon. Margi ngaten nggih Gus, wong tuwa sing wis bisa jejer dadi guru
nggih dadi paugerane urip niku kangge njaga mulih yuananing tedhak turun tegese karaharjan ya keselametaning kanggo anak putune kudu taberi mulangake gegebengan niku kudu dilakoni mumpung isih urip lan sembada krana nek pun kebacut mati niku mboten badhe saged ningali ninggali warisan tegese ninggal warisan pepadang merga nek wonge wis mati niku pun mboten saged diguroni meneh umpama isa diguroni ya mung tinggalane ngelmu sing dilalah sadurunge mati dipun serat utawi cara tembunge di live streaming utawi enten rekamane niku bab warisan pepadang kejaba niku warisan wujud bondo donya langkung-langkung warisan barang sing migunani niku nggih saged ditinggalke mula wong mati niku babagan kadonyan apa wae wis pedhot kejaba sangune mung 3 perkara nggih niku siji setunggal amal utawa lelabuhan ingkang kaping pindho ilmu ingkang piguna ingkang kaping 3 dongane anak lanang ingkang saleh nah mula nggih mula kados ramamu Arjuna nggih Raden Arjuna menika nuturi kanthi pamecut rembug sing kaya ngoten niku pun boten luput merga dadi wong tuwa niku nek kawruhe dienggo dhewe niku nggih boten becik lan wong tuwa niku nek ngandhane anak putu niku mboten wonten sing ajeng jlomprongake punten mumpung sampean isih jembar kalangin isih padang rembulane mang tindake kanthi sak becik-becike merga sampean niku diarep-arep makarya supaya leladi kangge nusa bangsa lan negari napa malih jeneng dika niku dikekudang sing bakal saged nurunake sejarah ratu ing Nuswa Jawa niki mumpung niki Jawata badhe matedhakaken wahyuning ratu manggayuh nggih Den Ndara kula Ndara Abimanyu caritane satriya linuwih amarti mring kautaman tanpa kat mring pangestine Kyai kula wonten dawuh Ndara biar padang trawangan persasat lumampahing wanci panglong kepapak obor sasra dupi aku midhanget kabeh pengendikane Kyai Semar kang mangkono tak suwun namung puja sesantilan puja mantra pangestunipun para sepuh uga pangestune Kyai Nayantaka muga kawruh lan ngilmu dadi kancaku akalan budi dadi cagakku kapitayan dadi gondelanku sabar dadi pusakaku dharma kautaman dadi jejibanku lan jujur suci kuwi kabeh dadi pangestiku Abimanyu sumedya gayuh wahyuning ratu nanging Kyai pripun Ndara pripun rehning aku mau dinukan utawa dipecut Kanjeng Rama mula nggonku gayuh wahyu ora wujud Abimanyu sing kaya ngene lah banjur ajeng wujud napa napa dados Semar mawon mengke kula tak dados Ndara Abimanyu ora Kyai napa dados Dragon Ball mawon ora Kyai lam ajeng dados menapa samengku Abimanyu bakal mimba dadi pandhita dados pandhita iya Kyai merga ya kanthi sarana dadi pandhita dimen manteng ciptaku nggonku gayuh wahyuning ratu Kyai nggih pun niku nggih sae niku pun mang tindake kula nderek ngawat-awati etok-etok dadi cantrike Sang Brahmana Muda lan mang percaya mawon sinartan manteping rasa lan
tumomenging tumindak sarta linambaran ati suci pepayung budi rahayu sapa sing darpe sedya hayu mesti bakal mangge rahayu den ndara kula ndara Abimanyu ya Kyai.
Gorokaning carita linarik runtuting basa. Duwe gunung emus rasa lenit yen linaras saya karaos. Mula cari ruang rasa wani kuing diri, rasa rumangsa rumangsani lir jalma bila kaca. Jarweh, usir aku caing carita lo becik wis gumlaran. Jroning pakeliran ya kang sejatine ambersani pagelaran Ringgit Purwa. Surya Candra Darumi Kartika pinurba kudrating angkawasa. Sariratra ngetri bawana pura ing teking doksina gilir gumanti tanpa kembo. Teman dadya petanganing dina. Sasi warsi windu kang sarta abad. Tatukulan nang kartu makarga Snirambu Jawa Patring Krembyah. Dadya pepadhang ing kutu-kutu alang atoga. Bronwono yang Brontoya. Dadya pepranaan ingkang tanpa wicalan. Jalma manungsa tinitah priya wanita spana-pana anut golonganing bangsa dewi-dewi. Anegari-garipun ita ingkang kayapati Dasa Purwa eka marang sawijatiri nuwih Dasa 10 Purwa marang wiwitan. Senajan kathah titahing dawa ingkang sinangga ing Pratiwi kinasunganing akasa kinapeting samudra Rajak Sami Anggana raras. Nanging datan kadya ingkang ginupit ing dalu samangke yakti ingkang sinebat gumelaring negari Dwarawati. Ya ing negari Dwaraka, ya negari Benggala Manik, pramila winasta negari Dwarawati. Yaku kalawaning jagat utawi wenganing rasa. Dwaraka panggonaning bebuka apantesta kinarya pambukaning kandha saratri mangkawit ngupaya negari 100 tanantuk kalih nadyan 1000 tan jangkep sadasa. Dasar negara ingkang panjang punjung pasir wukir lemah ripah lojinawi kertotata turaharja tur dasar pura kawulane sadaya samya sayek saeka kapti akarya luhuring nungsa bangsa lan negari. Tu negari Dwarawati kena winastan negara ingkang gedhe obore padhang jagati dhuwur kukuse jero tancepe adoh marang kuncarane. Mira datan nama mukal lamun nganguwung tejane ngambar arumpun taping negari. Lah sinentawa ingkang jumeneng nata ambek bau denda Anyokrawati yakti aja juluk Mo Prabu Sri Bathara Kresna, ya Prabu Harimurti, ya Prabu Padmanaba, ya Sang Kesawa, ya Asudewa, Narayana, Danardana, ya Sang Wisnumurti. Narendra ingkang bebudi pawlaksana tur hambek angayomi dharma, angayomi agami suci, angayomi para kawula kang samya ngreksa raharjaning negari. Tuwin angayomi dhateng haing sapadha-padha hanggung, hangosi dhateng asanes. Kapunggal semanten kawibawaning praja awit lamun to ginunggunga nadyan saratri tanana pedhote. Nujuri sajuga sang nata kepareng miyos tinangkil mungguing sitinggil binaturata. Lah sinentawa ingkang kepareng caket mangarsa lenggah mabuka mari kelu Susilarjo wadana tumungkul ayah konjenging Pratiwi. Tumenika Arnanira piswanipun putra dalem sadra ing parang Garuda kekasih Raden Samba Wisnubrata ya Raden Kusuma Wiratmaka. Raden Samba mengkeraken piswanipun satriya Garbaruji nenggih Raden Setyaki ya Raden Singa Mulanjaya. Dene ingkang pinangka tindhing para wadya warangka dalem Rekyana Patih Udawa kasambet piswanipun para mantri bupati nayakaning praja amber amblabar panyayah samudra tanpa tepi. Maneka busananing para wadya tinon kadi Panjraing Puspita. Mangono rih wusing samekta sang nata arsa medhar sabda. Dadi mangkono paudas marani Indra ingkang dereng kababaring lisan.
tinon ning pasewakan busana maneka warna Puswiteku dyono miyang panjerah sarwara Ranggeng maneh Narawata ana Prabanyo kang sumirat nyaring teca kaliwaran leraki lat sisiring dade wimbo kekontong mrek inggih tiuping samirana mandra sabaran mangambar kungas Nebeki madyaning pasewakan tandya Sukma jagat madya luweh Kakang Pati Udawa Payiwakang sindadèke kaget ing pamikira marmane pisanira ingsun piji mangarsa saéngga ingsun mung bakal mundhut pawarta kadiparan anggonira srumeksa prajan ingsun Kakang Pati Udawa Hai non inggih awit pundi pangestu dalem sedaya para nayakaning praja tansah sumenging ing panjenenganing nata boten wonten ingkang anglirwakaken dawuh senadyan para kawula ugi tansah tuwa ing boga astra nadyan tansah sumanggem ing karya akarya luhuring nusa bangsa lan negari ae non inggih sinuwun ya Pati Udawa ingsun nedha nrima dene sira widagta rumeksa prajan ingsun lan bisa junjung asma keprabon ingsun pakaryan ingkang kaya mangkono lesarekna patih Kakang Pati Udawa hai non
Kejawi saking menika sawanipun ingkang abdi kepatihan ngaturaken sumengkeming pangabekti sinuwun. Ya Pati Udawa. Us ingsun tampa nanging tiba padha-padha. Kadangipun Kakang Yai Setyaki dikepara ngarsa pisanira lan padha kanthi raharja Yai Setyaki. Nggih. Awit mundi pangastunipun Jenggawa Prabu lulus raharja pisanipun ingkang raingkar buruji. Boten manggih halangan setunggal menapa. Kejawi saking menika ingkang rai ngaturaken sumengkeming pangabekti kunjuk wonten sandhawing pepada paduka Jengkoko Prabu Indrawati. Setyaki sira ngaturke pangabekti wus ingsun tampa akarya bombong penggalih ingsun. Astutine ingsun wae tampanana Setyaki. Nun. Sanget kapundi mugi dadosna jimat paripih. Putraning Sun Kulup Samba Wisnubrata kepara ngarsa pisanira Kulup Samba Pranakna. Inggih Koko Prabu, kejawi saking menika pisanipun ingkang putrapun Samba ngaturaken sumengkeming pangabekti kunjuk wonten sandhap pepadanipun Kanjeng Rama Prabu. Samba sira ngaturke pangabekti wis ingsun tampa akarya bombong tias ingsun. Pangestunipun Rama wae gage tampanana ya Ger Samba. Kawula nggih sanget anggen kula mundi Rama Prabu. Samba pancen iki dudu pasewakan kaya padatan nanging pun Rama kepengin sajarwa miji marang jeneng sira Samba. Inggih Rama Prabu. Kepareng kang putrapun Samba lajeng cumadong dawuh wonten wigatos ing karsa ingkang kados pundi ingkang putra sampun sumedya ninengaken karna manglungaken jangka murih terwaca anggen kula nampi sabdanipun Rama Prabu. Anjra ingkang puspita rum kasiring samira nomre sekar gadung ngas kadanyo mawe raras ratnaning riya Samba ana tetembungan anak anungan nindita tegese duwe anak lanang kang mursid bisa mikul dhuwur mendem jero marang derajate wong tuwa. Aja mung kandhek ana ing pangucap nanging kudu kababar ing pakarti. Samba pun Rama iki tinita dadi wong tuwa dasare uswaku wis saya tambah. Mestine umpama ta srengenge ngono bakal ya banjur mlewang mangulon. Lan ora suwe maneh ning diparani mesti aku bakal manjing surup Sandyakala lumakon ing jagat peteng bali marang alam baka. Eling-eling mati kuwi saben wong mesti bakal ngenyangi pisahing raga karo sukma, ora mawas sing sugih, ora mawas sing mlarat, ning sing kasungan derajat pangkat, ora mawas sing bagus, sing ala kabeh mesti bakal ngincipi pati. Nanging yen urip iku ana werna loro, yaiku urip sadurunge mati lan urip sawuse mati.
Sing kaping pindho saiki ngrembug babakan negara Ndrawati iki merga sing jeneng negara Sentosa muna yen to negara kono kebaing katentreman lan isi karahayon. Dene karahayon lan katentreman muna bisa kagayuh yen to ratune pangembating praja kelawan kawulane padha sayek. Saeka kapti praya manunggal cipta rasa karsa lan karyane. Mula kudu ana peperintahan kang resik lan wibawa, ngerti? Nggih, Rama. Nanging lajeng menapa keparingipun Rama Prabu ya mung umpama ing ngarepus ingsun ngendika yen wong urip mono ning diparane mesti lumaku ning jagat peteng bali marang alam baka lan umpamapun Rama wis ngancik tataran iku mestine ingkang kudu nglintir keprabon ingsun jumeneng nata ing Ndrawati sapa meneh ya mung putraning Sun Samba sira ora kabotan to umpama nglintir keprabon ingsun. Inggih. Mestinipun ngaten Rama. Ingkang putra Samba boten badhe kawratan yen dados Ratu Ndrawati. Kula sagah jumeneng nata ing negari Ndrawati, Rama. Bagus, bagus. Panca sejatine gedhe pangarep-arepipun Rama marang sira. Bebasan ana tembung taruna ungkuli bapa. Merga pangajap ingsun lingsire keprabon ora wurung besuk ya mung sira ingkang ingsun dama-dama lan ingsun kekudang lintir keprabon ingsun. Mula pun Rama mundhut marang sira kudu pinter piguna lan kudu bisa ngedohi marang piyala. Pinter tegese kejaba sugih kawruh nanging uga sugih igo lan partikel lire kudu bisa murakapi marang bebrayan kulina nanjake kapinteran supaya bisa sumrambah ing akeh sabanjure anak ratu kudu tansah ngedohi marang piyala. Tegese anak ratu mono kudu sumingkir saka sakabehing maksiat. Nanging kena ngopo? Yen ingsun sawang kepinteranmu kuwi durung sepira nanging jebul kasira kok kaya mangkono. Apa dikira pun Rama ora prisa rina wengi jeneng sira mun tansah ropian-ropian suka parisuka muda kasenengane raga tanpa gelem ngasah diri. Jeneng sira mung tansah ngagungake dupeh dadi anak ratu. Dupeh pasuryanmu bagus. Banjur saben-saben kowe mung ngujar daning nepsu. Apa dikira pun Rama ora prisa? Dolanmu saiki senengane ning ngendi pun Rama prisa kok? Kowe mung ngendelke dupeh dadi anak ratu, dupeh pasuryanmu bagus. Banjur saben ana wanita ayu mbok traki. Pentin. Malah kepara gonta-ganti wanita. Kaya Simbah. Ya apa ora? Ya ora? Nggih. Sombo. Banjur nggon piguna. Ngendi pigunamu? Babar pisan uripmu ora ana piguna kanggo bebrayan. Samba pun Rama ngendika akeh-akeh mangkin iki merga pun Rama tresna marang jeneng sira. Mula aja nganti ndadekke renggeting pamikirira Samba. Sikra-sikra yen permana ganca sikra ora keta nawang sesangka. Kuyang lenggahing Sri Nalendra ambek marosing sang katri gumulung angra empak katri gumulung mangrembahing madya kurta guru reka kiri kurta guru reka kiri kumragut makut mangajab. Duh Rama Prabu jimat pepunden kula sareng kula midhanget kathah-kathah pangandikanipun Rama Prabu kados tinonjok braja lumit kula destun saestu ngantos kula menika putra nata Binathara nanging jebul salaminipun gesang kula malah namung ngagungaken anggen kula dados putra paduka Rama Prabu. Kula ngurmaosi bilih kula menika tasih adigang adiguna. Kula nyuwun pangapunten Rama.
syukur yen jeneng sira wis bisa ngrumangsani. Tegese lekas sira isih bisa didandani. Merga pun Rama iki mecut marang sira Samba. Sarudi nuruing akeh yen putra Dwarawati sing wis kondhang kajana priya. Ratu Sutyaning Ratiti sing Bathara Wisnu. Jebul ibarat gajah nanging anak-anak tikus Samba. Sewu anggir Samba menika wau kenging menapa kok ngertos-ngertos lajeng klepat kesah. Lho, leh musuhan linggone ngarep ki gatekke apa ora? Mirengke pengendikaning pun Kakang apa ora? Apa malah nglamun? Inggih. Kirang wijang rak turu ning. Nandi-nandi ana cewek lek ngumatke serius. Jenengan iku ampun ngaten. Alah. Moyo glemak-glemi omong-omongan karo aku kok. Mulane. Inggih. Mulane sesuk meneh ki nek ning pasewakan ki gatekke. Nggih. Pikirane ora tekan kono-kono. Ora nglamun wae. Lha muni mau ayu banget e ngono. Nggih nyuwun pangapunten. Setyaki Udawa. Pancen iki mau ingsun ora kok ateges ndukani marang putramu Samba. Nanging niatku pancen nyeblak mecut dimen Samba kae ora mung sumendhe marang wong tuwa. Dimen Samba tangkar tumangkar pamikire banjur gelem ngulir budi. Karwana yen kalenggan iki Jawata bakal matedhakake kanugrahan wahyu ning ratu. Mula pancen Samba tak pecut nganggo rembug sing kaya ngono kuwi mau, dimen ginugah rasane. Mengkono. Nggih. Mila kok lajeng klepat kesah ya wis ben wae. Nadyan mengkono Setyaki lan Kakang Udawa. Aja ditegake putramu Samba, awat-awatana bebasan adoh diceraki, cerak mbok doi. Sing baku tetep diulati karepe Samba, arep piye? Syukur yen Samba nyata ginugah rasane kang banjur gelem ngasah diri lan mahasing asampun tapa nggayuh wahyu ning ratu bae non ngestuaken dawuh. Ingkang mekaten ingkang rai kepareng nyuwun pamit lan nyuwun tambahing pangestu. Setyaki aja kaya bocah cilik sing pratno ati-ati Udawa. Jeneng sira uga awat-awatana putramu Samba babar pisan bodholna pasewakan. Ingsun nedya kondur kedaton non ngestuaken dawuh. Ingkang mekaten ingkang abdi kepareng nyuwun pamit lan nyuwun tambahing pangestu. Kakang Udawa surti ati-ati aja ninggal prayoga. Purna gantining parangkilan. Nata arsa kundur kedaton jelok saking dampar kinabit gambaran gading kadharekaken sangganing para mbajeti tanggung Joko paloro-loro ingkang sami ngambil pacaraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandura tindaknya Sri Naranata lamun katiron kaya tansah sesanti kamulyane. Sunamo
denenggak jangganiro lole Dek Patih. Oleh gaduh manyar-manyar Dek Patih Harya Sangkuni. nggih pripun Kakang Durna Oh, kula pun sami budal. sampun Wis do budal. sampun kawit wau pun ket wau Marang wonten wana Krendayana. nggih sampun ampun kuatir Kurawa sedaya sampun sami budal Nggih. Syukur yen ngaten syukur Dek Patih. Margi niki pancen mundi dawuh anak Prabu Duryudana supaya ngawat-awati putu kula Lesmana Mandra Kumara nggenipun badhe tapa wonten wana Krendayana gayuh wahyu ning ratu. nggih ning jane wong tapa laku prihatin niku mboten diawat-awati lho lah kok niki dadak diawat-awati niku jenenge ora laku prihatin Pun ta. Mang manut mawon. Lesmana nika bocah sing manja. Sing sajeke uripke ora tau prihatin. Mula kudu diawat-awati yen ngono, yen ana bebaya apa-apa, Kurawa supaya padha sabiyantu. Pun. Monggo pun ta. Awake dhewe ya kudu melu ngawat-awati Dek Patih. nggih kula manut mawon pun kula manut monggo diawat-awati Kakang Durna Ayo Dek Patih ayo. keprangguling mungsuh kabapak bawatnya bentar babakane ngaloko galadalah lagi wae mlebana ing alas Kendayana mentang kowe ganti wong adeg kaya ndo ora pangling Setyaki dasar Puranyata Kartomarmok parat jangkar nunggak kromo babamu kowe nganti wadyabala gelar sepapan ora urung mesti mung bakal bebutek banyu bening wah gedhe sujaramu ayo minggira aja ngalang-alangi ngerti yo aku lan Kurawa bakal ngawat-awati anakku Lesmana Mandra Kumara nggone tapa ning alas Kendayana kene baliyo ora gelem bali tak babati wadyabalamu ngerti yo ning kene aku uga ngawat-awati angger sombong nggone tapa wah nunggal karep mula kowe wae sing sumingkir ngalau gelem sumingkir yen wis entek budine Setyaki babu babar ngopo ora minggat saka ngarep aku tebak dadamu kene marganing patimu Singalena Prating Lalis Kartomarmaya
sing tok jaluk. Foto sirahmu. Jangan ingat. Ayo. Jodoh. Ya. Wah, sangu godo. Udo, ayo, udo iki. Wah, dan ampun. Ngatemo. Krocok gaman, tibane tumbak. Mudah kowe.
tibakno. Pecah geloman. Edan. Ngapa? Mong Sastyaki. Wah, lah ya wis mundur. Kurawa ora tau iso menang nek kon musuh Setyaki. Mundur wae. Nggih, kula semanggaken, Man. Ya. Waduh pecah geloman. Edan. Mungsuhe sapa kowe? Kok raimu nganti biru werem. Nggih, mangsale Udawa. Udawa? Nggih, mundur. Kurawa niku mboten saged menang. Pun kula yakin niku. Sapa ya sing urung maju ya? Sapa ya? Dir Sasana. Man. Rene yo nggih. Kedawan. Nyantol nih, Man. Halo babu, halo babu. Riolan. Karo apa? Maju perang. Wong sae sinten, Man? Setyaki. Wong cilik. Awake ora sepiro. Wani mboten. Nah kok muni nek awake cilik ora sepiro. Ha nggih kula kan nyatane mawon, Man. Nek kula nek kon maju nggih mboten saged menang yen. Sinten mulih musuhe? Ana Udawa. Udawa, Man. Iya. Musuh cah nekat wani ora? Mboten. Lah kowe iki wanine musuh sapa sih? Enten sik wedok mboten, Man. Nek enten ceweke kula wantun, Man. Estu niki. Nek cewek aku ya giyak-giyak. Aku ya gelem nek meng cewek we kok. Nggih kula cobine maju, Man. Ya kono dijajal. Lho, aduh, jenengan ngapa teng mriku to? Ini nonton tandangi Dirsasana. Setyaki. Akhire iki yo weng kaya ngene. Wah males sih. Ayo meneh. Aku ya iso kaya kowe iki padake. Ora ping kowe tok. Radalah puter. Udawa, kon rene Udawa. Pietap. Apa maju kowe? Ayo bertemu kembali. Biar sok dolan bareng kowe kok. Kapan bayarine? Wis kangen aku wis ngene iki. Aku wis ora kaya ngono kuwi meneh. Wah, ngapusi ah. Serane ora gau nek ngono kuwi. Aku wis ora kaya ngono kuwi meneh. Karo bali wae. Rasik ah. Rasik kau. Man, piye? Mang mriku, Man. Ana apa? Ajeng dibayari Udawa. Apa iya? Apa iya? Mang mriku to nek mboten percaya. Arep
dibayari kok. Apane? Alah. Dur sisi dur mau ngomong arep dibayari Udawa. Oh, arep tak bayari. Wah, aku ya melu. Ki lho bayare. Ah. Dur, man pripun? Lega mboten man diantem. Ngapusan jenengan. Alah. Kurawa kabeh ora ana sing jedak. Ora ana sing ampuh barbar blas. Main. Paman pada yo cengkungi. Man. Pripun, Man? Ngapa kowe maju? Mboten kok. Piye mboten ajeng maju. Namung apa jenenge ngetok lah, ngetok. Gayane nek jaman saiki ngetok, Man. Ngetok. Heeh. Nek ora ngetokmu ndak ora apa jenenge? Ora fire. Fire ki apa? Ora alah, apa jenenge niku, Man? Apa aku ya ora ngerti pun lali lho tak mlebu melih mawon. Alah. Kakang Durna, pripun Teh Patih? Mang mriki, Mak. Kakang. Pripun Teh Patih? Enten apa? Niki Kurawa kalah kabeh niku pripun? Ah, niku pun biasa, ampun kaget. Kula tinggal ngopi ya. Mati Kurawa perang ki do kalah kabeh wis biasa. Wis kulino. Ah saben-saben Kurawa arep gayuh apa wae kok mesti dibarengi Pandhawa. Oh niku pun mesti jenenge lakon Dik Patih. Ah ngene nduk. Tur ora ana apa jenengane? Ora ana sing iso menang nek ora barengi Pandhawa ya barengi apa Dwarawati. Ah niku nggih pun lakon Dik Patih napa mleten Setyaki kula trima ndelih Dik Patih. Nggih. Saniki pripun iki pun to Dik Patih. Tak kira kok ora ana gunane ngladeni Setyaki kalih Udawa niku mboten enten gunane. Ibarat mung rebutan kemeri kothong pun mangdhawake kalih Kurawa kok penjalen nyimpang dalan. Oh nggih, Kurawa Setyaki ora perlu dialani prayogane disikiri wae ning karo dalan. Samun ngisep-sepining Supana nenggih putra nata ing Astina satriya ing Sarja binangun Bekasi Raden Lesmana Mandra Kumara ya Raden Saruja Kusuma kapilar milar saking praja manjing Mana Krendayana amangun tapa sung semedi sedakep saluku juga eling-eling nadyan Raden Lesmana putra nang Lendra nanging datan nate lampah prihatin mila denya mangun tapa kaya datan manteng pangestine krana semua ajrih dhateng kawontenaning mono sekedap-sekedap unjal huswa sekedap-sekedap ngombe wedang putih sarwi dahar nyamikan parandene mangke saged nuwuhaken pangariba ingkang wonten ing kayangan dandang mangure data sakala praptane Sang Pandya Betari Durga dewaning panggodha pangrencana anggugah denya tapa dadi kegragapan Raden Lesmana wau.
indriya mangu-mangungkung kanduhan rimang lir lena tanpa kanen yen tantulu samang kutyah utama Batu-batu lae-lae nganti gawe gegereng kanganku dandang mangure jebul ana titah ingkang tapa ning wana krendaya ana kene ora paling iki wayah ulun Lesmana mantra kumara weh iki ning alas kok eneng cewek ana wong wadon nek rupane kaya buta ning kok awake wewek apik ya iki sapa iki batu-batu wong kaya ngene malah padhake apa wae Lesmana nadyan kaya ngene ulun iki widodari ulun Bathari Durga oh alah Pandya Bathari Durga to aduh nggih maaf lah mboten ngertos kok nek ngaten nggih bekti kula kunjuk Eyang Bathari iya tak tampa Lesmana tak lampa banjur ana wigati apa dene jeneng kita tapa nang alas kene Lesmana Eyang Bathari gandeng kula niki anak ratu kula sesuk bakal dijunjung gumanti ratu ing Astina nanging kula kedah tapa riyin kula kedah kadunungan wahyuning ratu mulane sampean pancen dewa sing ampuh kula mangtulungi Eyang lah iya Lesmana iya batu sejati loro iki wis prisa apa kang mbok gaya kuwi aja sumelang kula bakal minangkani gaya wahyuning keprabon ning ana syarate apa sekirane kowe sago Lesmana wonten srananipun lajeng srananipun napa Yang sranane ya kuwi rene besok bakal dumadi perang gedhe Bratayuda Jaya binangun tak gaya wahyuning keprabon nanging besok yen wis dumadi perang Lesmana kudu dadi pangane para wadya baju barat piye sago apa ora Eyang perang Bratayuda niku tesih dangu tur niku ya durung karuan dadi nggih pun mboten apa-apa waton kula iso kedunungan wahyu keprabon kula saguh yen benjang kula dados mangsane baju barat Eyang batu-batu Lesmana supamu disekseni jagat cahe sine yen pancen mengkono tunggun sawetara tak munggah ning kayangan Suralaya tak gayuhke wahyuning keprabon nggih matur sembah nuwun Eyang Bathari asik entuk wahyu asik
tansah marpamoring sukma sukma winaya ing asepi sirip wonten ing kalbu lae nanti gawe kaget atiku jroning ulun ngambah antariksa sedya sowane kayangan Suralaya lah kok dadi aku kepethuk cahya biru maya-maya mongko cahayane sumunar tejane manter nae lha kok ora mblereng iki wujude apa batu-batu lan yen pancen kita bisa tata jalma para gage kita waleo sewu-sewu kalepatan kula diagung pangaksaminipun pukulun Pandya Betari Durga batu-batu kita wis ngerti marang ulun nggih kula sampun ninga dhateng paduka pukulun sembah pangabekti kula kunjuk iya tak tampa ndadekke bombong tias ulun banjur prasaja wae kita kuwi sapa nggih waleh-waleh menapa kula menika utusanipun pukulun Sanghyang Jagat Kirinata dene kula menika sejatosipun pangeja antahipun Wahyu Cakraning Rat pukulun batu-batu kita Wahyu Cakraning Rat nggih yen ngapa bener kowe Wahyu ning Kalalendran utawa Wahyu Ratu kasinggihan mekaten malah kalenggan menika sampun titi wancinipun kula kedah mandhaping Marcapada badhe ngupadi panitisan kula batu-batu ayo iki sing tak goleki batu-batu kepasang nyuda katujuh ngene Cakraning Rat nganti tarewang aku bakal swara ing kayangan sejatine aku mung bakal nyuwun Wahyu Cakraning Rat tak suwun supaya gelem ngomongi marang putuku Lesmana mula rene nyatane saiki malah ketemono kene kowe manuta tak suwun supaya gelem ngomongi marang putuku Lesmana pukulun nyuwun pangapunten paduka menika dewa mestinipun sampun pono dhateng pernatan bilih Wahyu tumedhak ing Marcapada menika boten dipun boyong kalian sinten-sinten nanging kula kaparingan Purbawasesa utawi kamardikan ambilih dhateng swarga kula momong dhateng jagatipun titah Marcapada monggo menawi sisip lan kesluranggen kula ngomongi titah yekti mboten badhe saged ngruwat saking memala satemah badhe mbabar angkara gung nanging menawi cundhuk jumbuh lan gambuh saektine bakal ambabar katentremaning jana luka pramila saestu nyuwun pangapunten yen kula mboten saged minangkani pukulun batu-batu ngandar-andar angedungkur kakean gunung sing tanpa guna Cakraning Rat yen kowe ora gelem ngomongi putuku Lesmana apa kelakon tak ruda paripeksa yen kersa paduka mekaten monggo yen saged wala tak ruda parisitenan kowe Cakraning Rat batu-batu ngadep
Astuna Masidam ingkang nedeng sedagep saluku juga Mahasing Asamun ngisep-sepining supana iki putra Ndarawati Raden Samba Wisnubrata. Raden, yen ulun wis padhake nggon kita semedi katon meleng ciptamu muhung angesti marang apa ingkang kita gayuh. Kang mengkono kaya prayoga banget lamun ulun nedya nodi marang jeneng kita. Ulun nedya njajal ngomongi marang jagat kita, nanging lamun kita wis kadunungan marang ulun, banjur watak kita malah anggunggung diri umuk sesongaran ngagungake dupeh dadi putra Nalendra, seneng ngendak gunaning liyan kang sarta ngendelake marang kabeh kabisan kita. Ulun bakal uwal saka jagat kita, kang mengkono bakal ulun todi. Ulun nedya mapan ana jagat kita, nanging eling-elingan kabeh pitukas ulun ya ngger Samba. Sing sayo srumpun nggonku ninggal kasatriyan Paranggaruda. Nglakoni tapa ana kene lah kok jebul lamat-lamat krungu swara kang dumeling ana ing karna. Bareng aku ento iki mau wujuding Wahyu Cakraning Rat, nanging wis manjing ana anggaku temah jugar nggonku tapa wae lah dalah. Yen ngono wis kasembadan sing dadi sedyaku nggonku kepengin kadunungan wahyu ning ratu. Nah, iki bakal pinardawa kamulyane Samba. Tedhak turasku besok uga bakal dadi ratu ana ing Nuswa Jawa. Bakal saya moncer, bakal anjayeng bawana uripe Samba. Dasare aku saiki wis kedunungan wahyu ning ratu, mesti wae aku uga kasinungan kadigdayan linuwih. Dasare aku ki ya bagus. Sapa wae mulat karo Samba mesti bakal padha lirip. Wah, lah iki mengko yen aku bali ana Ndarawati, mesti bakal padha disubya-subya. Samba wis kedunungan wahyu, wah lah bakal kajen ngeringan. Lan aku bakal kondang kajana priya. Raden Samba, ulun lagi wae manggon ana ing jagatmu, nanging Samba wis umuk sesongaran. Pertanda Samba ora kuat kadunungan Wahyu Cakraning Rat, ulun uwal saka jagatmu Samba. Waduh. Wah, mati aku. Duh, Sang Wahyu, paduka badhe tindak pundi? Paduka kedah ngomongi kalian Samba Sang Wahyu, Sang Wahyu.